Yo gentenan Mbak Tatin, yo jumeneng Mbak. Yo. Kok wis ora jejer loro karo buta kiwa buta tengen iki diwehi ngati-ati. Andel ora. Suarane mak jeluk ngono kok. Iya. Sinden berbobot ya ngelmune bobote awak. Oh. Monggo. Nggih. Nembang apa? Pamundutan iki mau arep aturi apa? Lah napa? Ha iki pepeling kok. Pepeling sampun. Ha ya wis arep ijoli apa? Iki saka anu lho penggemarmu Wana Kasihan kono. Nggih. Kadung tresna napa lali janjine napa sesideman? Iki nggo sapa? Nyo Mbak Nyo. Iki do ngopo ya malah eno. Kok nembang kok malah do urung-urungan duit. Puyer. Hah? Puyer. Walah. Iya, ana sing mumet sajae. Anik. Ya ora apa-apa. Ya Tin, yuk. Manut kowe senengane apa? Terserah, ora tak arani. Sing alon mawon nggih. Hah? Sing alon. Sing piye? Alon. Yo ya. Kupinge krungu ora sih. Suaramu lho sing ra cetha. Sing alon mawon, Pak. Ah, nek ngono penak kok. Alon nggih. Ya. Nah, ngono kuwi dadine ora krungu kok ya. Iya. Ampun aku nek omong tak saruk-saruk ngono kowe ora krungu. Heeh. Nggih, kadung tresna nggih. Apa? Wi ra krungu meneh. Kadung tresna. Oh ya, ya. Heeh. Heeh. Kledung tresna. Kledung ki desa kok. Kadung tresna. Ya. Diaturake, mangga. Rina wangi dadi ati Mawawan kok ora melu nyinden ngopo kowe? mboten dijatah. Ora dijatah piye maksude? Maksudnya kan sakniki nek awan dijadwal siapa dan siapa. Saya enggak dijatah. Ya nek kancane nyambut gawe iki mbangane teturun luwung dandan melu nyambut gawe. Saya nabuh kok tadi. Wih, Cuk bayaran ora ya? nyaron. Kowe mau nabuh kok? Nggih. Nyaron? Nggih. Oh, tak tambahi 20 sesuk. Iya. Tekan 9 lho mau yen. Ning apa? Le nyaron. Tekan patet 9. Nggih. Wis ora apa-apa. Selawe. Mun ndek 5000. 1000 iki wis apik mbangane kowe becak. Wong wadon kok becak ora. Tanpa Kayung yun marang slirane neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya hamun sliramu. ya gimana lho ik semene iki tonjo to gedhe ora Niku napa ya, Pak? gangsir Tak kira orang-orang. orang-orang kok ngono kok orang-orang ora Oh, dicekel nganune kok ya. ya kuwi teko neh akeh ya kene iki mak merbabu gedhe meneh no wah iki putul ya wah
macem-macem. Heeh. Wis dipangan wondo entek pira kuwi sana? Satemah lara asmara ya nano neno monggo ya lamat wus katon tejane yen nadyan bebasane kalingan kadang salamar bacaane pacaane sarwa asri serukan
Matur suwun ya pokoke diurutke